Oke, cepet ya. Wah, cepet nih. Tak mesinnya buatan nyala nih, sakit tadi. Wah, kok sakit nggak tadi mas? Ditarik padahal nih ngono. Ah, ini jerunnya kayak. Isu. Wah, ini kreatif banget nih. Tenang mana yang ngelatih mas? Enggak. Kok iso udah digabung itu nih? Berguning gini. Kamu lo buatan beriku enten cara-caranya enten anu nih enten gising tinggi jahit nih gini kita niki oh niki gini oh niki sesuai entah yang gini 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 wah luar biasa mas luar biasa nah ini pun di mas lo tau aslinya tau bayar sih lo bayar sih paseban paseban yang niku makam sih natural-natural niku gini gini daerah mereka sewanya kan orang-orang mas ini mas kios-kiosnya ini boten boten apa? Boten pinten setahun setahun paling ke sekitar 1 jutaan tekan 2 juta mas setahun gak murah kan? Gak tau kios-kios ini kan cilik-cilik ini kan? Nek sing kios sing gede gak duka mas nek sing gede setahun tak mono itu kan pariwisata yang murah ya mas? Gak maksudnya gue namain apa? Kayak gur ah cilik-cilik ini kali ini kan murah ini jam elok tenan nih mas yang orang langsung cepet mas oke okay. Terus anak mesinnya nih gue tinggi damel apa nih ini. Oh damel nih gue gini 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 kan gini ini kan pendat ini gitu gini oh nggih terus di pelurut-pelurut terus nggih mas nggih sing pecah rong atau niki 1500 apa sih kilo nih mas nggih terus di celak kayak ngatain mereka ngatain tadi gue nonton terus nonton ya mas ya deh nah ini penemu nih mas nih sing luar biasa mas kira dunia benang emang ya. Kapas nonton emang betulnya tentang ya kreatif ya cerdas ini nih nang ya langgi kok jangan koyo apa sih wah gitu nari ini gak penak buat tenangel gitu mas abot buat abot ini modalnya telas kata mas di nari ini gitu nih kan gawin ini ku alat ini sing angel kan niku nih mas niku tau ini mesin mesin ini niku dinamo ini ngagem gini anu nih mesin cuci gak mesin cuci bukan untuk kopi gak ini hijib gitu seket niku paling ya lawan nggih untuk kene iki ning kayu lawan ahli limo ya mas patan kita ana ya mboten wonten mas mboten wonten oke sekitar tengah gampangane iki heeh iki paling 200 ya toh nggih iki lawan paling iki patang puluhan anggap ae iki elok tenan nih. Lam. Lam. Ini iso dadi kaya ngene iki nek dinggo tarik-tarikan nggih rusak, Mas. Kuat. Kuat nggih. Nggih. Di tali napa-napa nggih saged ta niki? Saged kuat. Ha nek ten pabrik niku dinggo damel napa ta, Mas? Nggih kerajinan. Oh nggih kerajinan. Nek gawe tas apa piye ngono, Mas. Oh nggih, Ding. Nggih. Tapi sing usaha ngeten iki sing sejenis-jenengan ngeten iki mriki nggih enten. Lain misane sih. Mboten enten, tapi jenengan tok nggih. Jenenge napa Mas niki? Sumbu. Sumbu nggih. Benang sumbu nggih.
jos tenan nih. Sedinten pinten kilo Mas jenengan? Nek bahane elek ngoten niku. Iki ya iso rong dino kabeh lah, Mas. Nggenepi sak-sak ngenteni rong dino. Ning nek langsung sing apik so, setengah hari nek sing mbak ngene iki kabeh. Nggih nggih nggih. Sing suwe barang ya kuwi ya Mas sing gawe kuwi ya. Cepet nek ana iki ne, Mas. Ya nggih. Wala iki berarti arep ngarani dawane ibaratnya 10 kilo iso no ora pedot Mas iki. Nggih to. Mboten pedot iki. Lah nggih ora pedot to niki. 50 kilo mboten pedot. Arep 50 kilo ora pedot to niki to. Jas tenan iki Mas. Pun dangu Mas nekuni ngene iki. Oh, nembe mawon Mas. Lah nggih. Nah, sebetulnya kerajinan ini pun dangu. Tapi anu, nek tagihane lancar mriko. Ada barang, ada uang napa tempo ya? Lancar, Mas. Lancar, nek lancar men rada anu, Mas. Rada penak sing jalani. Aku ngerti iki apa? Nggih. Iki cara orang ngene sing. Nah, iki 93 sebetulnya ngene iki. Ngene iki. Iki lho, Pak. Ini dibuka ngene. Ah, nggih niku ini nggih kon nggih tas-tas niku nggih anu. Lho, Pak. Nek elo. Ilo, Pak. Dingin nek e, baru kuing kok nak ngomong sini,